kowe arep gawe geger Ngastina. Lah iki rung tak ojo-ojoki kok wis nonyo sithik. Rene iku Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Sampeyan kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih, ayo satriya terkenal kaya. Oh ya syukur sok maca kowe. Maca. Kula fan-e. Oh iya. Pun tonyo mawon. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Sapa iki? Niku dukune niku. Kuwi dukune to. Wong lho malah gemeremeng ta. Tonyo mawon. Ora samelu-melu. Mboten. Ngatos-atos nggih, Den? Iya. Cah cilik muda malah remuk ndase. Mboten. Wah, milung bungae kok kuwi bajenge. Sambreng gelap mudar. Iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe gak. Tenang. Warataya. Wis kowe saka dhuwur ki anak Gatot Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Artis suwe kuwi lho. Kaya jamanku kaya. Sawarga. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku tenan. Sapa? Adine Sawarga. Sapa? Sawarki. Adine. Lung. Apa ngono? Weh, malah ngece dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Apa anggemu aku ora ngerti kowe balane iki kok. Seneng aja-aja karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Kenenge. Asem. Gek sirahe cilik diselacak karo Danur Wenda, mak kluduk ngono. Rasano kowe. Rasane dhewe, ora rasane kowe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Gum mugi ngayom mono marang Projeng Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Durawati wonten ing praja Ngastina Koko Prabu keparenga ingkang rayi pun punta dewa ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat maestungkara ing gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula napa nggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun rakantu ing Durawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Ngastina Kyai Prabu Punta miwah Koko Prabu Baladewa Sarawa Paduka Kiraka Penemban Curiganata ingkang rayi Ngastina pun punta ngaturaken kalaharjan tedhak paduka saking pertapan ning Cemara Sewu Kiraka Penemban jagat wasisaning Bathara Wayang tur jagat Pathik Indra Jaladewaku iki Yai tansah pinangaring kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngastina Durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka mugi kunjuk mesa paduka Kyai Prabu Kalimataya kula pundhe Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kiraka Penemban wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika Kiraka Penemban Yai
sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang ngraka ing Cemara Sewu wonten ing Datri Negaring Stina dinten sak mangke menika. Saha sampun boten kirang sekira anggen kula ngabyantul ngersa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Syukur mangayu bagya sekerti jumurung Koko Prabu. Koko Prabu kekalih sesembahan kula. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku, Werkudara ya. Kok kaya kadingaren temen, apa kleru pamirengipun kakang, apa pancen Siadi ingkang salah nggone ngucap kelawan pun kakang? Salahku nggo napa? Siadi ngaturake sembah, monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Natandrawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sagedagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda? Siadi ngaturake sembah kalawan pun kakang. Werkudara, Kresna kakangku piye? Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeh Pranayaka punggawa ngaturake sembah kalawan Natandrawati, munggah Yayi Prabu Punta. Ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning atiku. Nanging yen Werkudara ngaturake sembah kalawan pun kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah lawan Kresna kakangku. Para kake tutura, salahku nggo napa? Kleruku nggo nendi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandhange kanthi lega-legawaning atiku, ora bakal wewel, ora bakal grundel atiku Kresna kakangku. Werkudara, piye? Siadi ora kleru, Siadi ora salah. Ya kene ora nampa sembahe Werkudara. Sena, piye? Wong sak jagat iki padha ngerti kabeh, ora ana ing mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ing mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah kita semantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang. Monggo ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun kakang nampa sembahing Werkudara ge ana apa-apa ing bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip merga nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom pangestuning Kresna tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa karo sembahe Werkudara tangeh pangestune wong tuwa dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, ora sandadak menehi pangestu karo aku. Ora sudi nampani pangestune wong tuwa sing ora nampa sembahe taruna. Oh ngono, ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling Natandrawati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Merga tida-tida ragu-ragu penggaling pun kakang, sembahmu tak tampa. Pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumpuki. Werkudara, piye? Pangestu kapan-kapan dijupuk? Pangestu ora bosok, pangestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin, pangestu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis rasa diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambuté wis perna loro kok senengane padha padudon. Koko Prabu. Menika namung anggen kula tresna kaliyan kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi kanana, ikhlasna lahir batinmu. Ya tak tampa ndadekake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pangestu kok dadak digawe-gawe. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Koko Prabu, piye? Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh pancen tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to? Pun kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kokrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sanggon-gon kuwi lho.
Wong sajagat iki ngerti ento ciri gedhe anu Baladewa ki bule, ora usah disebut sanggon-gon. Mbok yo nyebut Balarama, Baladewa, Curiganata apik kok bule disebut sanggon-gon. Werkudara, piye? Wong kowe iki ya salah kok. Salahku nggon apa? Koko Prabu kuwi sugeng ana ing alam padang wis duwe ciri gedhek bule. Yo. Aja mbok sebut bule, kabeh wong wis ngerti nek bule kuwi ciri gedheke Koko Prabu. Asmane ra akeh to, Baladewa, Balarama, Waning Pinta, Curiganata. Lah kok bule? Kuwi tegese nglarani ati. Mula aja nganti nyebut bule. Mbok yo nyebut liyane bule, njaluk tulung balen ana ping 1000 ngas. Werkudara meneng kowe malah bule. Baladewa, piye? Yen pancen kowe ora sagu dadi wong bule, aja nesu karo Werkudara. Ning nesuwa karo sing gawe urip. Kowe lali wong urip ki mung dagang tuna andung bathi. Yen bathi badine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Galingan ora wong urip ki tanpa pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, ora utang, mung trisak derma nglakoni diuripi karo sing gawe jagat. Mula wujud apa wae tampanen kanthi ikhlas. Nadyan kowe bungah susah bejo cilaka tampanen kanthi ikhlas. Wujudmu apa wae kowe wujud utuh, wujud cacat, kowe matur nuwun karo sing gawe urip, aja ngresula. Ndak ngresula, aja ngresula karo Werkudara. Ngresula karo sing gawe jagat. Wis cukup. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Werkudara ya tak tampa. Pangestunipun Kakang ing Cemara Sewu Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah Kakang Premban. Ya, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu Ndarawati sembah bekti kula kunjuk. Yaya Adipati sak kembaran Mandaraka pun Kakang tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kakang Premban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Premban Curiganata kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, nek kula sedewa tak tampa. Ora liwat pangestuning wong atuamun Cemara Sewu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayang ning ngasantosan Kakang Premban. Mugi kasekecak manggen jenengan dika lenggah. Ya, Yai Kembar. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang Astina. Koko Prabu. Saestu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Malah sak mangke bebasan kadidela mampeng wanci peteng kepapak obor sastra. Dene rawuh paduka sesarengan kelawan Kakang Premban Curiganata. Koko Prabu wonten sukaliraning penggalih keparenga paring pangandikan, paring pangaksama dhateng ingkang rayipun Kalimataya. Kanggen kula wantun sumalena hamboyonge dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yai, kula wonten timbalan. Estunipun malah kepasang yukya katujuh ngene dene sampun sawetawis ingkang Raka ing Ndarawati mboten sowan dhateng negaring Astina. Sapunaning perang ageng Bratayuda tumunten ingkang Raka dandan tumraping negaring Ndarawati. Malah ngantos supe kula tuwi dhateng kawijenganipun ngadang-kadang kula para Pandhawa. Tumuli lumanaping nawalan ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang Raka Ndarawati. Sareng kula surasa isining tulis jebul boten pangling menika sinerat dening Paduka Yai Prabu Kalimataya. Daya-daya kula gelak lampah kula prapting wonten negaring Astina ing pangajab namung badhe nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Yai Prabu. Wonten menapa dene Paduka hamboyonge dhateng sowanipun ing Raka Ndarawati. Yai, kula nyuwun pangapunten. Estunipun babakan menika kula mboten badhe cawe-cawe namung gandheng nalika semanten kula badhe sowan dhateng negari Ndarawati. Tumunten kula nyuwun pikadang kula Yai Prabu Ndarawati sampun samapta ing gati sawiga ing diri nedya sowan dhateng negari Astina. Mila ingkang Raka tumunten nyuwun dipalilah kadang kula ing Ndarawati supados nderek sowan dhateng negari Astina. Ing mekaten sewu kalepatanipun ing Raka tadah wadana parandene mangke menawi ingkang Raka dipun keparengaken wuninga babaring lelampahan wonten madaning datul negaring Astina mriki malah samangke kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda utama Paduka Yai Prabu Darmakusuma Yai Prabu Kalimataya. Koko Prabu mboten dados sabab menapa malah sakmangke Koko Prabu malah kepasang yukya dene Paduka sampun kepareng tedhak wonten praja Ngastina.
ing mekaten badhe saya lega legawaning manah dene atur kula sak mangke badhe tinampi dening paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh Yayi wonten menapa mugi parang lambabaran ingkang sejati dhateng Raka Indrawati Koko Prabu wong timbalan ngemuti gandeng perang ageng Bratayuda sampun paripurna Pandhawa ngukup kemenangan nadyan kemenanganing Pandhawa menika kedah ancik-ancik dhateng kunarpanipun sederek ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden miwah pinisepuh ewa semanten jer mekaten men kedah nampan dening para Pandhawa anut dhateng kodrating Wang Mohanasa Koko Prabu negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa nanging wiwit Bratayuda menika dereng linampan wong salwangsul ingkang rayi sampun munjuk atur ngersa paduka bilih Pandhawa anggenipun nglampahi Bratayuda menika mboten krana anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina tuwin Ngendraprasta sak jajanipun menika babar pisan mboten namung nindakaken dhateng darmaning adil nindakaken dhateng darmaning kasatriyan ingkang sampun dinutus dening para Jawata kedah mangrurah satru murka inggih menika kadang-kadang kula sepuh para Kurawa mliginipun Kakang Duryudana ingkang sayekti kamurkanipun Kakang Astina menika mboten badhe ical menawi mboten sareng kaliyan ingkang sinandhangan Koko Prabu lumereking wanci nadyan kedah kathah bebanten ingkang dawah wonten ing Kurusetra kalebet para putra Pandhawa bebasan telas tanpa sisa tumunten Pandhawa ngukup kemenangan sakmangke negari Ngastina sampun wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa lan ingkang rayi sampun sinengkaken ngaluhur dados Nalendra wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan kula sampun sarembak kaliyan kadang kula ing Banjarjungut tuwin Bana Keling inggih menika pun Dimas Werkudara menapa dene Arjuna miwah datan kantun kadang kula Adipati Mandaraka inggih menika pun Adipati Nekula Sedewa bilih rika lenggan mangke mboten dangu malih ingkang rayi nedya lereh keprabon kula nedya lengser saking Daturaya negari Ngastina mandhap saking dampar menika sampun golong giliking rembak para Pandhawa gangsal sampun sarujuk Koko Prabu menggah menika ing badhe kula rembak madyaning Daturaya negari Ngastina dinten sakmangke menika Koko Prabu Indrawati rawayatur jagat nun sewu Yayi semura dikaget raos sing lanepun ing Raka Indrawati dene mekaten miyos sing pangandika paduka Yayi Prabu anggenipun sampun badhe lereh keprabon lengser saking dampar negari Ngastina Koko Prabu kasinggihan mekaten kula nuwun sewu menapa dipun parangaken ingkang Raka Indrawati nyadong timbalanipun paduka Yayi Prabu menggah sababipun menapa dene nembe sawetawis paduka menika lenggah dampar negari Ngastina ingkang rinebat kanthi muncrating maros oncating nyawa malah sakmangke tumunten paduka badhe lereh keprabon nuwun sewu Yayi menapa paduka mboten mesakaken dhateng sangganing para putra ing sami gugur madyaning pabaratan mbelani dhateng Pandhawa supados sakmangke negari Ngastina lan Ngendraprasta menika wangsul dhateng panguwaosipun para Pandhawa Koko Prabu kula nuwun sewu sepisan malih kula munjuk atur mboten Ngastina tuwin Ngendraprasta ingkang dados jalaran kula kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nadyan sakmangke kula sampun pinanggih kalian kemenangan tuwin sedaya para kadang Kurawa Goses tilas tanpa sisa madyaning peperangan ageng parandene menika ngraos kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin manah kula mboten jenjem tuwin mboten ayem anggen kula lenggah dampar kepraboning Ngastina krana pangraos kula anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu Nalendra menika ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajinging negari menika wonten pundhaking Nalendra tuwin ratu menika nuwun sewu dipun paringi kewajiban inggih menika momong tuwin mangku sagung para kawula dasih negari Ngastina mongko ewoning para kawula negari Ngastina menika sami angajab
tuwin sami angen-angen benjang menapa ngastina menika linenggandening Paduka Kyai Prabu Darma Aji. Monggo samangke sampun kelampahan nanging sabab menapa nembe sawetawis kemawon Paduka sampun badhe lereh kemrabun. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun bujung dhateng pangandika Paduka ing kados mekaten tumuli sakmangke kula mboten saged matur. Namung tumrap ingkang rayi ngamarta. Kula sampun gadahi pemanggih bilih kula kedah sampun paripurna anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Krana menapa Koko Prabu nalindra menika awrat kedah saged hamongku tuwin hamomong dhateng sagung para kawula dasih monggo Puntadewa menika sampun keladuk yuswa, sampun kendho raganipun, sampun kendho otot bebayunipun, tuwin tumangkaring budi sampun boten kados duk nalika ingkang sampun kepengker. Mila kula ajrih menawi tumpang suh anggen kula ngasta bawat peperintah negari Ngastina, tumunten sih kula aturaken dhateng turasipun para Pandhawa syukur bage kadang kula sekawan cacahipun menika wonten ingkang purun gumanti keprabon ing negari Ngastina jagat wasaning Bathara. Kok Prabu? Nggih. Kyai Prabu Kalimataya badhe lereh keprabon saking negari Ngastina. Lho, Nek pancen niate pancen kaya ngono kuwi wis apik. Nek niate kaya ngono kuwi wis becik, Kyai. Wong kuwi kudu ngrumangsani. Lamun Kyai Prabu Darma Kusuma wis ngrumangsani yen to ragane wis sarwa kendho, tumangkaring budi ya wis saya suda, kuwi tegese ngrumangsani marang kahanane panjenengane. Wong ngasta bawa pemerintah negara kuwi ora enteng, ora gampang. Pancen bener, kudu iso mangku marang para kawula, iso ngomong marang para kawula, iso nuruti karo kareping para kawula. Mongko wong saya tuwa kuwi pikire saya kendho, otote saya suda, kasantosane ya suda. Mula yen wis ngrumangsani suda nggone ulah pikir sarta suda kasantosane lahir batin, luwih becik mudhun kuwi apik, mbangane didhunke karo kawula. Kuwi tumrap aku luwih becik. Mekaten kok Prabu. Iya. Lah lajeng kula nuwun sewu. Menawi Kyai Prabu Kalimataya menika tumunten lereh keprabon miturut Koko Prabu sinten ingkang badhe gumanti keprabon negari Ngastina? Lho, kadange ra akeh lho. Ora Kudara, Janaka, Nekula Sedewa kuwi ya iso lan duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Mulai yen to Kyai Prabu Kalimataya kuwi wis niat bakal lengser keprabon, ora usah dadak bingung. Tarinen adi-adimu papat cacahe. Sapa ingkang gelem lan gumanti keprabone Kyai Prabu Kalimataya? Para Kudara? Nggih. Kyai Prabu Kalimataya kadangmu sepuh wis arep lengser keprabon. Apa Dimas duwe krentek bakal gumanti keprabon? Ora. Lho, ora iki dasarmu apa Werkudara? Apa ora kepengin dadi ratu? Yen aku sing dadi ratu kahanan negara Ngastina rusak. Rusake perkara nggon apa? Kowe ngerti? Werkudara kuwi dihukum dhewe. Werkudara kuwi ora manut pranatan hukum negara. Ning hukumku dhewe. Sapa sing nandhang kelumputan? Yen pancen utang nyawa saure kudu nyawa, utang loro saure kudu nyawa. Kuwi hukume Werkudara. Yen nganti aku dadi ratu, kawulaku entek yen pancen mengko siji lan sijine do takne hukum pati. Ngono ya sing angka loro. Werkudara ki rumangsane ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Apa ya wangun ing atase ratu ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh. Monggo ratu ingkang patuladan, ratu kena sinudarsana dening kawulane. Ratune wae ora tata krama, ndaiba kaya ngapa cacakaning para kawula. Oh ngono, ya. Nek ngono kuwi bener tegese Werkudara pancen ora pantes dadi nalindra. Mergo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe subasita. Tur hukume Werkudara kuwi hukum tumrap Werkudara dhewe. Mengkaten kok ora piye. Menawi Werkudara mboten purun Arjuna dos pundi? Gose. Nek Janaka aku sing ora mathuk. Nek Janaka aku sing ora gathuk. Liripun ngados pundi dari Paduka paring dawuh mekaten. Gose Janaka kuwi pancen lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi sapa sing ora ngerti lawan adhiku lanang. Dasare duwe kasekten kalintang jayaning perang sekti digdaya. Pilih tanding boboting yuda. Ning Janaka kuwi eneng eleke. Awonipun menapa? Eleke tukmis. Tukmis dos pundi? Lho kowe ora kelingan apa piye? Adimu Sembadra ki dimaru pira wae? Mekaten kok Prabu. Ya, mula Janaka nek dadi ratu aku ora cocok, aku ora gathuk.
nek nganti Janaka dadi ratu bojone akeh mongko anake pirang-pirang Ngastina iki ora dadi negara ning dadi TK menika menapa Werkudara TK ki apa wah ora ngerti tegese kok dadak ngunekke kuwi lho bocah cilik-cilik nggon pasinaon oh mekaten paut paut kuwi aku ra seneng nek negara Ngastina terus ana papan tulis ilang tabeting negara aku ora cocok mula nek Janaka sing dadi ratu aku ora cocok siji Janaka ki tukmis loro Janaka ki wong ora tau betah mapan ning negara kowe ngerti watake Janaka seminggu ning omah 2 sasi minggat 2 sasi ning omah 16 tahun lunga mula Janaka kuwi arang-arang ketemu karo dulur-dulure mula nek Janaka sing dadi ratu Ngastina rusak aku ora cocok aku ora gathuk nek Janaka dadi ratu aku demo oh inggih menawi Nekula Sedewa yen Nekula Sedewa kuwi wis dadi Narendrana ing Mandaraka wis dadi sarta wis nampa triman ya kuwi warisaning Kanjeng Paman Prabu Salya Koko Prabu lajeng saenipun sakmenika kados pundi Koko Prabu Ndarawati gandeng paduka menika kula pitados titising Sang Hyang Bathara Wisnu paduka menika wujuding nyalira Bathara dinten sak mangke kula aturi paring dawuh Koko Prabu menggah sinten ingkang pantes tuwinten gumanti keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya Yayi kula nuwun sewu Koko Prabu nggih kula nuwun sewu kula badhe matur ya matur nalika semanten kula tau tate nampi sabdanipun Sang Hyang Pikulu Narada saderengipun Bratayuda menika lumampah tuwin kula sampun nyepeng buku Citapsara Werda Citapsara menika lumampahing perang ageng Bratayuda estunipun kula sampun mangertosi badhe kados pundi lumampahing perang ageng lan kados pundi mangke wusananipun Bratayuda Koko Prabu kasinggihan mekaten tumuntun Sang Hyang Kaneka Putra paring dawuh kalawan ingkang Raka Indrawati bilih ingkang sah tuwin ingkang pantes nyambet sejarah negari Ngastina boten sanes kejawi namung nggih menika turasipun para Pandhawa ingkang ibu saking Wirata tumunten bapa saking Pandhawa ibu saka Wirata bapakne saka Pandhawa Koko Prabu kasinggihan mekaten Kosek kuwi sapa kuwi mbokne saka Wirata bapakne turuning Pandhawa kuwi sapa Koko Prabu namung wonten setunggal inggih menika boten sanes kejawi namung atmajanipun Sawarga putra paduka Kakang Prembani inggih menika pun Sawarga Abimanyu lho anake Abimanyu inggih sapa inggih menika pun Parikesit menika ingkang mantes gumanti keprabon negari Ngastina ingkang badhe nurunaken turasipun para Pandhawa ya aku cocok ning Kosek Kresna Parikesit kuwi umure lagi 14 tahun monggo wong nyekel pemerintahan negara kuwi ora enteng ya bener Parikesit kuwi turasing Abimanyu kejawa Parikesit kuwi wis pinilih bakal nyambung sejarah para Pandhawa miturut pun Kakang nggone Siadi durung mujo atur saking Prabu Kalimataya merga Abimanyu kedunungan wahyu ning ratu tumuli Abimanyu durung sisa dadi ratu wis gugur majane Bratayuda wahyu ratu tumurun ning Parikesit ra ngono to kasinggihan mekaten ning Parikesit ki lagi umur 14 tahun lah banjur apa bisa Parikesit ngasta bawah pemerintahan negara Ngastina Koko Prabu nuwun mapunten sabdanipun Hyang Kaneka Putra menika mangke dereng kula terasaken urung rampung inggih dereng sabdanipun Hyang Kaneka Putra nalika semanten paduka kemutan duk nalika kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna menapa dene Sembadra Gayuh Wahyu purba sejati ingkang nampi wahyu patih menika ingkang rayi Ndarawati tegesipun menawi Parikesit ingkang jumenenata wonten negari Ngastina patihipun kedah saking turasipun Ndarawati inggih menika anakipun Samba oh iya terus Parikesit jumenenata wonten negari Ngastina menika tasih yuswa 18 taun mila kedah wonten pinisepuh ingkang mangku dhateng Parikesit nuntun Parikesit ngasta bawah perintah negari Ngastina kudu ana wong tuwa sing mangku kelawan Parikesit tegese kudu ana kami tuwa sing nuduhke marang Parikesit kasinggihan mekaten lah kuwi sapa kuwi kuwi kira-kira sapa wong tuwa sing kudu mangku lawan Parikesit miturut sabdaning dewa mboten saged jawi namung Kakang Premban Curiganata piye kuwi paduka Kakang Premban Curiganata Kosek
Kresna wonten dawuh aku ki wis tuwek lho lha inggih sabdanipun dewa nak kami tuwa tegesipun piyantun ingkang sampun sepuh lho lah iya mbok yo aku tak leren to Kresna aku wis ngomong para sata Kurawa akan Jaya Binangun aku mbok singitake aku ora weruh Bratayuda lah aku saiki niatku ki mengarep leyeh-leyeh lungguhan nyawang karo sing enom-enom kok malah kowe gawe-gawe perkara Baladewa Curiganata kon mangku parikesit dadi ratu Ngastina iki lek urip arep pirang taun meneh Koko Prabu piye sepisan Koko Prabu menika sampun boten remen dipun paringi wujud bule angka kalih panjenengan menika sajaipun boten remen dipun paringi yuswa panjang menika tegesipun titah ingkang boten pitados dhateng panguwasipun dewa wong sing ora percaya marang panguwasane dat kamurwing dat menika nuwun sewu nadyan tumindak sae sedina ping 10 menika boten saged dipun ukur kabagyan menapa ingkang tinampi nanging tetep badhe nampi dosa dosane wong sing ora ngakoni marang gedene sing gawe urip wah dadi ndiping neraka jahanam ora bakal iso entuk pangapura pirang-pirang puluh ewu taun manjing neraka iki ngopo to Werkudara kuwi Wiyit mau kok sajake kaya ora cocok karo aku. Wah, perkara ora cocok. Sing jeneng wong lara wae budidaya golek waras. Wong sing nandhang lara wae budidaya golek tombo. Kena apa kowe diwenehi kewajiban karo sing gawe urip, diwenehi umur dawa, kowe gresula. Kowe malah kepengin selak mati, selak kepengin kowe leren nggone netepi kewajiban. Elinga wong urip ning alam padang kuwi telung perkara. Lahir netepi kewajiban pungkasane mati yen kewajibane rung rampung aja kepengin mudhar mengko ndak sasar susul dalanmu ancung ning kasuwargan lakonono dhisik kewajibanmu Baladewa kakangku yo wis terus piye wah ora terus piye-piye ning lakonono ora mbok ngerti aku mau rasa tekan kene iki malah penak aku wong ming tekan kene kok entuk kewajiban sing werna-werna kok ora Bu nggih menawi paduka menika nyelai dhateng kewajiban menika mboten sae samangke namung kantun purun napa mboten mangku dhateng pun parikesit aku inggih yo kados pundi yo gelem ning aku duwe syaratipun menapa aku tak matur kalawan Nyai Prabu Ndrawati lengleng driya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin yen tanpa rasa amangku sang Dyahutama Nalendra mudha wuse hangrepa Nalendra mudha wuse hangrepa Kresna wonten maring ngadhawuh apa yang dadi pangandikane Yai Prabu takoti aku saguh mangku karo parikesit syaratipun menapa ning aku njaluk mestina kudu tentrem mestina kudu ayem sabab iki isih akeh trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selane Garut luwih-luwih turasing Kurawa ingkang ora nrimake wong tuane padha tekaning pati mbuh anak mbuh putu Kurawa aku njaluk supaya tetep rukun manunggalane negara Ngastina Werkudara nggih aku saguh mangku putumu parikesit ning kabeh sing tak aturke Yai Prabu Ndrawati iki Werkudara kudu iso saguh meleksanani yo aku saguh meleksanani mula perintahno karo putu-putumu kabeh yen ketemu karo turasing Kurawa mbuh putu mbuh anak rangkulen dadekno siji ning negara Ngastina aja mbok kaningaya aja mbok pidana yo nang yen pancen wis wegah napa marah nampik pitutur becik sakarepmu nggonmu maring murbarane Vasesa lho iya ngestaken dawuh Werkudara nggih kowe saguh ya saguh Dimas aja nganti mlenjani kelawan dawuh Kakang Prembantu Riganata Yayi ndak keparengake nglumpukake sanggaring para wayah Pandhawa dawana supaya ngreksa negara Ngastina lan dawana yen to parikesit wis pinuding bakal lenggah dampar keprabon gumanti kelawan panjenenganipun Kakang bareng kakangku ngestake dawuh yen to pancen mengkono aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu kabeh tak dawane supaya ngrundani negara Ngastina aja nganti ana dom sumuruping banyu sing ati-ati aja kaya bocah iki kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi
sowan dhateng pertapan Saptawarga sowan Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Masawati anginipun kula wentah parikesit mapan wonten ing pertapan Saptawarga Koko Prabu kula sumanggaaken kepareng nganti dhateng kadang paduka ing Bono Keling kadang kula pun Nyai Arjuna Dimas Panengah wonten timbalan ing Adawu derekno tindak ing Koko Prabu ing Durawati nun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu monggo kula dherekaken bidhal dhateng ing Saptawarga babar pisan kula nyuwun pamit Kyai Prabu Kalimataya ing ngroko ing Cemara Sewu kirana medal Jawi kapang raos ing Managula kepengin nyumurupi dhateng kawontenanipun inggih menika wayah kula wayah Pandhawa ing sami mrempak wonten negaring Astina Kakang Premban kula sumanggaken Kyai Adipati sak kembaran wonten timbalan wonten timbalan Koko Prabu budana kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton kula nyuwun pamit madal paselan kula nyuwun pamit madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kyai Adipati nak kula Sadewa kaya ora ana dawuh maneh Baladewa kakangku apa nganti persasat kaya urip duk nalika sadurunge perang gedhe Bratayuda bareng putu-putumu padha mlumpuk lah kok iki kaya aku ngadhep Gatotkaca Antarja komplit iki putumu kabeh wah yo pancen mengkono iki pancen putuku kabeh waduh Yayi bejo kemayangan dene Siadi kelangan anak nanging putu-putumu metu tanpa beda kaya dene anak-anakmu pasuryane dedeg piadeke kabeh jebles karo gerangane wah iya Dewa kuwi adil Gusti kuwi adil marang titahe apa ingkang kasuwun awak dhewe ora bakal wawa sarta anggrundel mesti bakal entuk ijol pancen bener-bener ngono Werkudara wo ingkang putra pun Jaya Sanga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Jaya Sanga tak tampa ora liwat pangestuning awakmu ing Cemara Sewu Tambanana kula pendika jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Wisamuka tak tampa ora liwat pangestuning Eyangmu Tambanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripin Kanjeng Eyang ingkang wayah pun sasi kirana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sasi kirana Danurwenda tak tampa ora liwat pangestuku Tambanana kula pendika jimat paripe kula pendika jimat paripe santosan Koko Prabu nadyan ingkang raipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Setyaki ndak tampa pangestuku Tambanana kula pendika jimat paripe dayana ing kasantosan Mbah aku ngaturke bekti katur ya Mbah Werkudara apa iki sapa iki wah iki anak Antasena lho anak Antasena ya sapa jenenge jenenge Jayasena ya kok ora basa kaya bapakne wah mbuh turunan wong Bambung turunan wong edan wah aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke aja ngono Mbah simbah kudune iso nampa karo anake Bapa Antasena aku wis trima dadi anake Bapa Antasena aku ora iso ndodhok ora iso basa kaya bapak turun sapa bapak kuwi nurunke simbah dadi perkara aku ora iso ndodhok ora iso basa ngene iki aja nglumpeti karo putumu nglumputke sapa nglumputke sing tuwa sapa sing tuwa simbah kena ngapa sampean biyen ora ndodhok ora iso basa nek sampean biyen iso ndodhok iso basa putune ora kaya ngene iki Hose Sasi Kirana Danurwenda kae putuku kaya ora iso aku ora iso ndodhok ora iso basa ning nyatane kae duwe tata krama kok justru kuwi tok curigai piye kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon apa Kakang Garukaca ki biyen anakmu tenan apa Kakang Antarja ki biyen anak utawa Bapak Garukaca Bapak Antarja ki biyen anakmu tenan kuwi mas justru tok curigae nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena mergo banyu ki miline medhun ora ana banyu milih munggah pancuran kae munggah delo medhun meneh ngono dadi anak putu iki tiru karo mbahne nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki nuwun sewu kuwi tes DNA ora caturan bener ngono kok bener ya men wah aja mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne wah mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali lah nek ora ngono
jebles karo Antasena biyen gaweane ya ngono. Nek sithik dibalekke nek akeh bisu wae cangkeme. Sampeyan ki mbok ora cedhil-cedhil to Mbah karo putune kok cedhil-cedhil ra jamak ora. Jaya Sanga wonten timbalan. Wisamuka wonten timbalan ya. Sasi Kirana wonten timbalan. Danurwenda wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang. Ngerti yo? Kowe kabeh tak lumpukke iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya ya Yangmu Ngastina. Ngerti yo? Yen to dina iki Yangmu Ngastina bakal lereh ke Prabon. Lereh lengser saka dampar kencana negara Ngastina. Sababipun menapa Kanjeng ora Prabon? Sababipun menapa Kanjeng Hyang Kalimataya tumuli badhe lereh ke Prabon? Lajeng sinten ing badhe gumanti ke Prabon bab perkara nggone eyangmu Darmakusuma lereh ke Prabon sayekti wis rumangsa tuwa sarta wis rumangsa sepuh. Mula banjur ana rembugan ana ing jroning pasewakan negara Ngastina. Pepuntane ngrembug ingkang piniji gumanti ke Praboning Kyai Prabu Kalimataya tanara kejabamu ya kuwi dulurmu si Parikesit. Aja nganti tuwa tandha pitakon ing atase Parikesit kuwi bayi wingi sore. Bebasan isih enom kok bakal tinadang dadi Nalendra. Ngerti ya? Ing kedurungan wahyu ning ratu kuwi anak Abimanyu ya si Parikesit putu Janaka. Mula kowe kabeh kudu isa nampa. Kowe kabeh kudu isa ngerti kahanan iki lan ngerti lelakon iki. Aja nganti ana ing mesgo latine. Dri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Cemara Sewu. Ya Mbah nek aku mingkari ngestokke dawuh. Mergane aku rumangsani aku ki turun kaya eyang Jodi Jodipati yo Banjar Jungut. Aku ora iso basa ora iso ndodho aku moh nek kon dadi ratu. Ning aku ora bakal gelo atiku, aku ora bakal lara atiku. Aku nyengkuyung adiku Parikesit mulih dadi ratu ning negara Ngastina. Yen perlu aku saguh ndadaki entana ingkang ora pramanyarujuki lawan lenggaing adiku si Parikesit. Bagus, kuwi sing tak karepake. Nanging ana panyuwun saka Yangmu ing Cemara Sewu. Ri, kepareng paduka Kanjeng. Aja mbok anggap yen to kuwi mungsuh, nanging rangkulan kuwi dadi sedulur. Yen perlu dijak manunggal ana negara Ngastina. Aku pengen turasing Pandhawa lan Kurawa padha rukun ana negara Ngastina. Ri, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Ri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Mremban. Ri ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Ya Mbah ngestoke dawuh. Nek ana turasing Kurawa sing kira-kira arep merengkang pernatan Ngastina, wajib dirangkul, dikandhani supaya manunggal ana negara Ngastina. Ya, pancen kuwi pengajabku Jayasena ngestoke dawuh. Nek kira-kira wis wegah dikandhani utawa tetep kepengin memungsuhan karo turasing para Pandhawa, para bawasesa tak pasrahke marang kowe Jayasena. Wah, nek ngono rak cetha temandang. Iya to, Mbah? Ora caturan. Lho, rak ngono to kowe. Kowe iki rumangsaku nek ana putune ketok kaya ora sarujuk. Wah, rasah caturan. Aku isin nek kowe guneman akeh-akeh. Ya aja ngono, Mbah. Aku kira ya mletik to pikirku. Aku iso matur Kanjeng Hyang Cemara Sewu werna-werna ngene iki ning bener to aturku, bener. Wis meneng. Ya wis. Wis malah seling surup. Mula Kang Soma kuwi aja dikangelan. Kret lampit brungkat kimpul gajah gelar. Kabeh para wadyabala aja dikendhoni nggon dandanane kepakara kenceng ngono. Nggih saken dawuh. Saya Sanga wonten tibaning ngadhawuh. Budhana para wayah Pandhawa ngrondani negara ing Ngastina. Nggih nggih saken dawuh paduka Kanjeng Hyang Mremban. Yen pawit madal pasilan sing akeh wonten tibaning ngadhawuh kok ora bu. Jroning masyarakat negara ing Ngastina nalika semana putumu Parikesit ingkang piniji bakal gumanti kepraboning Yayi Prabu Kalimataya. Nggih kasinggihan mekaten Yayi. Ora kok pun Kakang golek-golekke kamukten lawan putumu babar pisan ora. Aja mbok aranipun Kakang kuwi ngupayake kamuktening putumu si Parikesit. Nanging apan pancen mengkono dawuhing Sang Hyang Kanika putra duk nalika semana. Koko Prabu. Estine manah malah nggadahi raos kuwatos. Lho, kuwatir sebabe krana Parikesit menika kula nuwun pangapunten tasih muda tumaruna. Kula wingi badhe kasembatan angembat dhateng abot entenging pakaryan minangka dados Nalendra Ngastina. Ana ingkang mangku lan ana ingkang mengku ya kuwi Kakang Penemban Curiganata. Ora usah dadak warsa tumpangsa pamikirmu Arjuna. Kasinggihan mekaten. Ayo
digelak lakune prapta ning Satwarga mboyong putumu si Parikesit lan ibune Kanjeng Hyang Utari apa dene Kanjeng Hyang Matsapati ngelenggah ning Satwarga sawawi Koko Prabu kula dherekaken Janaka bareng kalih Kakang monggo kula dherekaken wasisaning Bathara wayah tur jagat tokop wonten dawuh sinuwun bilung wonten dawuh sinuwun nuwun sewu kula niku dipun timbali nyaket kok malah kaget kagetmu nggo napa kula nyumurupi Gusti kula Prabu Sawarka sampun nyawisaken pinten-pinten pedhi glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi niku sampeyan ajeng tedhak dhateng pundi terus wigatosipun menapa kok beto Raja Brana semanten kathahipun togok wonten timbalan miturut dongeng wis tak tampa nalika kowe crita dina Sukrakasih ngepungkur nggih kowe tak timbali ana ing kraton negara Traju Trisna tak jak rembugan perkara nalika sedane Kanjeng Rama nganti kowe crita tirik-tirik Purwa Madyawusana wis tak midhangetake kanthi tetela nggih bareng tak timbang tak gelar tak gulung tinemune pancen peperangan Gojali Suta duk nalika semono pancen kudu dumadi lha nggih leres terus gunane apa aku ngedheki rasa memungsuhan kelawan pepundhenku Pandhawa gunane apa aku ngedheki rasa memungsuhan kelawan Kanjeng Hyang Ndrawati jenyatane kuwi pepundhenku nggih pawarta ing mreta bakul sinambi wara kabar sumebar ngebaki jagat yen to Ngastina bakal ana pawiwahan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal ana gumanti ing Prabu Negara Ngastina wondene kabar ingkang tak tampa ingkang gumanti keprabaning Sang Prabu Kalimataya ya kuwi kadangku Yayi Parikesit gok wonten dawuh mula wektu dina iki wis tak cepake peni-peni raja peni glondhong pengareng paring wigati bakal tak caosake marang Yayi Prabu Parikesit tandha sumitraning Nalindra ing Traju Trisna kelawan Nalindra ing Ngastina aku nyengkuyung aku ndombani kelawan lenggahing Yayi Prabu Parikesit ana negara Ngastina piye lho ngucap syukur dene Gustimu Prabu Sawarka saiki wis eling Purwaduk Sinaga lha iya awak dhewe dadi abdi ya wis sukses heeh tegese wis iso kandhan-kandhan nuturi karo Sinuwun Prabu Sawarka kuwi apik kok lha iya tegese nggonmu crita karo Sang Prabu Sawarka kuwi ora tok wolak-walikake pancen kenyataane dumadining perang nalika semono dadi sedaning Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura kuwi ya pancen kaya sing tok kandhake kuwi lha iya nek miturut kowe ya disengkuyung sapa ngerti awake dhewe iso gabung karo para Pandhawa sapa ngerti awake dhewe iso diangkat dadi abdi ning negara Ngastina ora dadi abdi ning Ratu Sabrang terus ya sekali-sekali dadi abdi ning wong apik dadi abdi ning wong becik lha iya arep bayari sithik ning nek dadi abdi ning wong apik dadi abdi ning wong becik kuwi kepenak heeh arep bayari akeh nek dadi abdi ning wong angkara wis pira raja sing mati ditutke awake dhewe gonta-ganti juragan ora tau kepeneran lah iya ya bener ngono kuwi nek miturut kula menika sae Gusti malah menika mangke ngraketaken pas derekan antawisipun Traju Trisna kaliyan Ndrawati kaliyan negari Ngastina kula nyengkuyung kula ndombani kersanipun Gusti kula Prabu Sawarka mula kang sangka kuwi dina samengko wis tak tetepake dina iki nggonku bakal budal marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal kepengin nyawiji karo pepundhen Pandhawa nyawiji karo Kanjeng Hyang Ndrawati supaya aja nganti ana panyokra bawa sing mala tumraping Sawarka Kanjeng Hyang Prabu Ndrawati aku bakal ngaut pepadane bakal nyembah kersane Kanjeng Hyang Ndrawati tandha bektine putune karo Kanjeng Hyang Gok niku sae sinuwun rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal dendong saengga praja dereng ngantos
panes sami Balwacana. Kasaro praptaning Raden Kertiwindu, Raden Danyang Swela tuwin Raden Dursabala dumrajak tanpa larang mantabe tira bena mila duni dimaweng tawang tuwang sinuwun. Sampun kejot ing penggalih kula ingkang sowan. Lho, iki sapa iki? Urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagon teka kowe munggah ana ing dhatur negara Trajutrisna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarga. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutrisna mriki kemawon. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Kertiwindu. Kertiwindu. Inggih mekaten. Ing ana mburimu menika anak kula pun Danyang Swela. Wonten ingkang wonten piyambak kula pun Dursabala. Danyang Swela, Dursabala, Kertiwindu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyuwun mapunten. Kula namung badhe nyuwun priksa Gusti kula Prabu Sawarga menika kula nyuwun mapunten benten kan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teka paduka nyawisaken Peni Raja Peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi? Gusti Kertiwindu wonten dawuh. Ing atase kuwi ming drajating kawula negara Trajutrisna. Lah kok dadak kowe takon perkarane Nalendra ing Trajutrisna. Iki dudu perkaramu, niki perkarane Prabu Sawarga. Nyuwun pangapunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Swela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken pethi-pethi ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing ngabdipun Kertiwindu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarga. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku ngerti bakal tedhak menyang ndi Prabu Sawarga, kowe sago gawake pethi-pethi iki. Kasinggihan mekaten sinuwun ngerti yo. Yen to sejatine aku bakal tedhak marang Praja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwih-luwih para Pandhawa ki caket karo Nalendra Ndrawati ya eyangku dhewe. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundhenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adhiku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngastina. Sarana aku ngaturake Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Nyuwun pangapunten. Pemanggihipun Sang Prabu Sawarga ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Lho Gusti, kowe aja ngawur gawar ngawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarga. Nyuwun pangapunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bengkong. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Eyang Ndrawati Prabu Kresna. Kula nyuwun pangapunten. Sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Lha piye? Menawa paduka mboten kemutan. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Boma Narakasura. Mongko nyatanipun duk nalika semanten Prabu Setija Boma Narakasura menika seda manjing peperanganaken ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang Rama menika kula nuwun sewu pejah wonten ing Mabaratan, gugur wonten ing Rana Madyalaga. Karena anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba, inggih Raden Wisnubrata. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Boma Narakasura. Menapa boten picak mripatipun ing atasipun mbakyunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jaba nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Ndrawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres. Nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun pamunten. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusti, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi?
Kowe aja gawe urip-urip ati ning sawarga. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Pranggede Jari Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semono Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Jari Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ing wis pinesti dening panguwasaning dewa. Kuwi kudu kelakon, diselakana tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa Jari Suta tetep kelakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa. Kanjeng Rama kudu seda ning perang Jari Suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang Jari Suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Hyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Hyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut ucape Trogong. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mekaten menika sinten? Kula nuwun sewu, Togog menika mung batur. Batur iki ngertine apa? Batur menika makananipun namung wonten mingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen Jari Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika. Wah, menika ngawur gawar-ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setija. Ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setija dipun sedani ingkang Hyang piyambak. Kosek to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Nyuwun pangapunten. Kedah dipun taliti langkung permati dipun gereja, dipun timbang-timbang digelar lan digulung. Togog wonten dawuh menapa sih? Inggih. Kowe aja ngawur. Togog ki aja tok unekke batur, Togog aja tok unekke Panakawan. Najan Togog wujude kaya ngene iki wong warak mangan gemalaning jagat legiasi ning kahanan. Togog wis ngerti sejarah ingkang dumadi. Selagine kowe mung kawula, nuwun sewu. Menawi Togog menika lak namung dapur nampi crita, ning nek kula lak sumerep piyambak kelampar menika. Lho, apa kowe weruh dhewe? Saestu kula nyumerepi piyambak. Kula nyumerepi piyambak. Nalika semanten ingkang Rama duka, tumunten nitih Garuda Wilmuna. Nedya tedhak wonten negari ing Ndarawati. Nalika semanten ingkang Eyang Nalendra Ndarawati jumeneng wonten ing pagelaran. Tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna. Ngisis senjata cakra dipunlepasaken saking kancing gelung. Natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalanipun sedanipun ingkang Rama. Mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togog menika kleru. Sing bener menika ucapipun Kertiwindu. Waduh, Mas Kuti tuwa lalagosane ngatiku yen to sak suwene uripe Kertiwindu. Piye? Sapa to kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Swela. Danyang Swela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye Gok Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Ndak iso dituturi. Ayo dicegat dalan dikandhani sing apik-apik. Merga saka pocape Kertiwindu sing ngarep ngubak-ubak katentremaning negara Mestina. Sarana nabok nyilih tangan mengko malah geger kahanane. Ya to nek wong Mestina ki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarga. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setija, kowe karaku kelangan juragan. Kowe arep apa kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga iya. Ayo minggir. Seminggir wis dadi niate-atiku ngudi tuwuh lamar swara wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane nek ora nyidak-idak mestakaning Ratu Ndarawati. Sabar. Sabar, Bang. Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho, Nung. Heeh. Sabar ditata penggalihe. Ditata penggalihe ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe Togog kowe pancen menungso murang tata. Mbok enggoke lakone. Mbok gawe bener, mbok gawe apik Ratu Ndarawati jatine bosok kedhoane. Mangkir yen kula tak matur.
sampeyan niku nuwun sewu Nalindra kok gampang doyong adeke niku pripun sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri nek duweni jati diri wekasan iso angendhaleni diri sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten Kertiwindu lho niku anak Sengkuni lho niku anak Sengkuni kula nuwun sewu napa sing kula aturke niku bener ingkang Rama nika nuwun sewu seda sampun dados nalika semanten Alindra-Ndrawati sampun ngendika kaliyan Kang Raka Prabu Baladewa Kaka Prabu menika sampun boten saged dipun selaki Gojali Suta dumados perangipun bapa kaliyan anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti Setija kedah pejah saking tangan kula mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun Setija Sinuwun Kresna mendika ngaten menika mboten kok Sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun nggih bang garwanipun Kang Rama boten ajeng dumadi kaya ngoten Mboten wonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten Ngaten mboten ajeng kelakon Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tungkang nentremke jagat napa sing dumadi wonten ing jagat Sinuwun Ndrawati ingkang eyang menika sampun prisa ora kok sampun Sinuwun Prabu Setija kok kaya didhetake Kertiwindu niku mboten nyata Sinuwun mula kula aturi sareh mergo nek mboten sareh niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati lho kowe nyas karo aku kowe nembe karo aku ngilani dadaning putra Prabu Tresna mboten kula niku mboten ngilani sapa-sapa ning kula niku apal karo wong Ngastina apal karo Pandhawa pun mang bayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe perang Bratayuda mungsuh wong 100 Kurawa 100 cacahe mongko ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho napa melih sampeyan niku ajeng males dituwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna durung ketemu Prabu Kresna ketemu Pandhawa ora coba napa mboten nyemelangi dipikir ora ming manten wah apa-apa kok mati jeneng aku rek nika didamu mati dhewe konjur apa-apa dipateni ora sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka pun apik sampeyan ngaturake glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur duwe duit pirang-pirang miliar duwe derajat sundul langit nek randi kanca kaya wong melarat dhewe sak donya ning arep cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya ngaten lho sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngastina kula nuwun sewu sing repot kula sebabe dadak golek silian Bandosa lho nggo ngopo nggo musung sampeyan niku sampeyan bakal mati ana mungsuh mrika kok ora janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku percaya ning nuwun sewu kadidayan sampeyan niku durung paja-paja Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi pendak seda tiba teng Bantala urip meneh ning nyatane mungsuh Pandhawa mungsuh kengeyang kentekan akal Kang Rama seda niku lho sampeyan ora duwe aji lagi duwe aji lembu sekilane glelenge Raja Majama sampeyan niku lho monggo kula niku umah nek dak duwe aji lembu sekilan kok emoh malah paduro bojoku kok sebabe kayane kena ning isih sekilane boyong lho niku lho kedahipun sampeyan kudu iso menggale ora sak penake dhewe nek sampeyan ndar aturipun Kertiwindu sampeyan didu karo wong tua sampeyan dhewe pun saniki mang penggalih kula arep matur kathah-kathah matur apa anane nek digugu ya monggo nek ora ya terserah monggo dilanjut monggo mboten masalah ning kula tak golek ambulan nggo ngopo nggo ngangkat ratu Gustimu kuwi
Kok nggo ngapa ora? Wah. Aku kudu piye kok? Lah monggo mawon kula aturi menggalih. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Nggih monggo, Gok, wonten dawuh. Apike ngene? Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngastina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk lho tak takon? Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana nayaka Ngastina, nek pancen Priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwih becik tak cobane wong Ngastina. Lah, rak malah elek to, Lung. Wis jan. Ajeng dicoba pripun? Tak coba. Dicoba ning dituku lho. Ora mek dicoba-coba lecek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lho, ora usah sembrono. Meneng-meneng wae ora. Gendut aja nekat-nekat, Dut. Heeh. Ngoten, kudune sampeyan. Wis meno, ora sampeyan melu. Sapa ketok? Aku arek tok-tok gawe geger negara Ngastina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong grang sing nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya. Nek ana Priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga, bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula. Ana satya kanthek ngeyayet bringko sing ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen. Rambute wis werna loro. Wis mabluk ireng campur putih sapa? Nayaka Dwarawati. Satring garba Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Palanyata. Gak. Sing mburi kae sapa ya, Gak? Kaya Raden Antasena. Anake yae. Heeh. Oh, lah kok padha bapakne. Kok beda karo anakmu? Bapakne cangkeme kaya torong kok. Anake baguse ra jamak-jamak. Engko gek bojomu selingkuh kok. Tak saduk wetengmu lho, kowe ngurusi tekan omah ki ngopo to? Ming nyocoke kok. Masa nyocoke ra entuk? Sapa iki? Narendra Tradu Tresna Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak Bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Wis benengke wae. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirek loro. Sabar lho, Gak. Kang Antasena ki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Menungso e padake kirek. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono. Jenengmu sapa? Kula Toga. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik wong tuwa. Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilung. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula kasatyan ngaran Dunggung Bala yen ana abdi jenenge Toga karo Mbilung kuwi kowe apa piye? Nggih. Wah, jan apik mbok tak tuku cangkemmu. Ampun. Cangkeme dituku ora, le omong ngangge napa? Setyaki ana barang. Ayo pinggir, dalan iki tak gawe liwat. Kuwi gatine pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu satu wis sowan negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Hyang sapa? Kanjeng Hyang Dwarawati. Ya kuwi Kanjeng Hyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen aku iki anak Prabu Setija Bumana Kasura. Aku Sawarga anak Prabu Setija. Kagiat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Nggih, mboten nginten bilajeng andika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utawi kula menika rayinipun ingkang Hyang. Kula menika ingkang Hyang ingkang garpurucipun Setyaki. Ingkang Hyang menika sinuwun Dwarawati kula menika nderekaken ingkang Hyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yogya katujuh nginu
dene Kanjeng Andika Raden Sawarka angger Sawarka prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula suwanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Ndarawati miwah ingkang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggep aku sowan Eyangku ki bakal ngeut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Ndarawati. Yen Eyangku wis tekaning patuhan, idak sirahe nganggo keset. Mergo Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Stijo Bama Narakasura. Oh, kulat maja ngene lara isang. Ngene lara isang satriya. Wiratandama. Oh. Oh, iki kok kaget kok nang sirah ki ngopo? Karang sing jeneng kaget ki ya ora sengaja kok, Gak. Piye ora nyemelangi? Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku ora semua Prabu Jaya. Ada ita sirahe. Ah iya watake Jayasena kaya bapakne Jatasi wae bres. Wah geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih, Gak. Ha iya, Supaya ora kejotos Jayasena ya anak Antasena ki nglelengi ra jama-jama kok. Gusti monggo kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget kula aturi ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bama Narakasura kok diantem Jayasena pisan kok nggletak. Kadegayane teng pundi diketake, Bos? Ora kan jero jepumpung kaya ngoten niku. Ah, turu kok sak nggon-nggon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Titipane mangan anung parijata. Mbak lume mbak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya le sumbar Kresna kan tekan kene. Haitia sirahe. Dantel nom-noman kok ngletaki piye? Sing mburi mau sapa jenenge, Kok? Jayasena. Jayasena iya anak Antasena. Niku bapakne padha karo Jayasena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ngampuhe kegila-gila. Mula Antasena biyen ora entuk melu Bratayuda, mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina, modar kabeh. Niku tenan. Niku sejarahe ngoten niku. Siji wis sanggeni, loro Antasena. Mula dinae bagian ngrampungi Bathari Durga karo Bathara Kala. Bar niku terus do racut, do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadak muni Kresna tak ida-ida. Aku lho wis krasa Jayasena terus tangane nyeketen set. Adres wah togok cemplung juga kan kula cemplung selokan. Jayasena sing arep mau Nika Kang Eyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika Kang Eyang. Lho, nek ngono ka mau Eyangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang Kang Eyang Sinuwun Ndarawati? Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki Remok wonge. Asli niku kula mboten gara. Niku pun bola-bali ketutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki gleleng. Tekane jam 1, jam 3:30 mati. Ha tegat? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki, Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Tambak Yuda, Wresni Wira, Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? niku wonge saben dina Gelut, saben dina perang. monggo kesenengane Sencaki niku Nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh. mergo Sencaki Bedaya tenan.
nek sampeyan ajeng majeng kok ketemu yang sampeyan Sencaki pun niki tenang kukut jagat sampeyan sirna Margalayu mergo arep awake cilik tangane kaya gandhen wesi tiba teng sirah sampeyan tuk ngonten terus sirahe mlethek terus matane mendonong matane sapa matamu kuwi anu netra sampeyan karo juraga kok matak-matake ora kesusu lho ngenku durung nek Sencaki wis nggawa pusaka gada wesi ning saiki wis ora ana kok ora ana wis dijaluk dewa wis rampung Bratayuda ora nggawa gada wesi kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge wesi kuning niku gadane ming sak lengan bayi niku ampuhe pol lho niku mboten kaya sampean sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhe ra jamak-jamak nek mlayu nganti suarane plok-plok gada kok hubungane karo melayu senglik nang kene lho Kak senglik nang kene medun iku nek mlayu kutuk-kutuk ngono kutuk-kutuk dengkul mlocot ora senengane kok omong waton ngucap ora togok nuwun tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger engko ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame nggih ngatos-atos kula pujek-pujekke lepas aduh mati aku waduh urip kok waduh aduh mati aku waduh aku setengah mati aku jagat yo Bandara waduh abang bayi kok nun kowe aku sak ngerti kedoamu ketok wis mesti menggak karo aku yen kowe bakal ngramah negara Ngastina ning jebul saiki ketok loreke atimu kowe janjane bolo karo aku kowe manunggal karo aku ning atimu nang Ngastina mengke riyen sampean kok nyalahke kula dasare apa dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku kowe ndem-ndeman karo aku kowe dadi bane wong Ngastina mangke riyen wong tiba karo wong niba niku beda nek niba niku disengaja nek tiba ora disengaja kok bener ora disengaja kok bener lho niku wong tuwa lho sampean kok blak-blak mergane kowe lho wala togok edan nang greng-greng aku gila wes wah cangkeme mumpluk kandhane nyayel ora wah edan wong Ngastina gotong royonge apik kok nggih sayuk rukun dadi siji temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Ngastina niku nulat karo mbah-mbah nimbiyen bapak-bapak nimbiyen kok sik milung nang ndi modar piye klitah-klitih konangan wong Ngastina diantem sirahe pisan pecah dadi papat modar tolong sawangan aku iki malah ngomong gayeng tenane wah aku ndelok saka dhuwur wit jan jos piye Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki diantem pisan gletak sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal Ratu Gustimu Prabu Sawarga joget tandu nang Duh rampung guyu antem cangkeme karo Sencaki tembel aku saka dhuwur wit mudyar kelekar Ratu Gustimu kok tok modar-modarke lho wong mbata iki bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku ayo Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jebles lemah dis balekke rono antil cengkel dis bagus Ratu Gustimu endo set ngrangsang sirahe Sencaki tangane Sencaki ngene sik pembanting cies langsung candak saya antil cies gejrek gon dengkul cies satu gejrek gon cies ora ndelok kok apa tenan kok iya iya bareng ngono wis ngantem wis pokoke sarwa kalah Sencaki ngoprok raine diet candak sirahe nganggo irama kendang tungget-taget tunggabrus Ratu Gustimu kontan Jayasena anake Antasena brubut Ratu Gustimu tiba bruk
candak sirahe tunggen tak gentung brus kontal terus ana wong sing saka ngantariksa sapa ya Gek anake Gatotkaca saja sapa Gatot Sipuk utuh Sasi Kirana cumlorot nyandak sirahe ratu Gustimu anten kok kaya wong nguyuh trewet kowe menengo tak critani ya candak sirahe sok wantil nek bres sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditato sisik anak Antarja sapa kuwi ontor-ontor cilik Danur Wento nyandak cek antil yes kowe lagi nglinting udut candak lambemu geret medun aku wis batin modar cah kae tenan bres suarane mak Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani desa kowe aku ora ketemu sapa-sapa aku menek uwit kok medun terus nyanyi tulung sawangen mergo sobatku do ambiar kabeh wong edan ngono ora kandhane apik-apik kok nyawiji ora gelem malah saja arep nyoba mesti cobanan iso ngalahke karo mesti bumi langit tangkep kandhane ngeyel buayi wingi sore arep menang karo wong gerak kowe syukur kowe senjaki nek pun ngonten niku nesu nggih Den iya nggih kandhane kok ngeyel jotos mawon ugar Dara senjaki sepeleke iki sapa iki niku Pak Dene Pak Dene sapa Pak Dene niku ratu nika nggih niku sing ojok-ojoki malah ngece tonyo mawon ugar ora usah melu-melu mboten kula cah cilik Den gimana kok pucet semua tulung belono watu mblekane watu bilung kuwi piye kalah kok arep mbleki watu mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Ngastina mbebayani ning sampean ngayal ya Kak ayo ning aku aja mbok katut-katutke tolong aku ora ngojo-ojoki kok ya sari engko sing bar iki ora ya kowe arep gawe geger Ngastina lha iki rung tak ojo-ojoki kok wis nonyo sithik nggih niku Ndara Jayasena lho kok ngerti aku sampeyan kerep mlebu koran kok lho apa iya nggih ayo satriya terkenal kaya oh ya syukur sok maca kowe maca kula fan-e oh iya pun tonyo mawon kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong sapa iki niku dukune nika kowe dukune to lung lho malah gemeremeng ta tonyo mawon ora usah melu-melu mboten ngatos-atos nggih Den ya cah cilik udah malah remuk ndase mboten wah milung bungae kok kuwi kajenge sambreng gelap mudar iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe gak tenang Dwarataya kowe wis kowe saka dhuwur ki anak Gatotkaca Raden Sasi Kirana nggih Raden iya nah kenalan Den iya kowe sapa Beri Prima artis suwe kuwi lho kaya jamanku kaya sawarga nggih bali ora pun kula kandhani mboten purun niku tenang weh sapa adine Sawarga sapa Sawarki adine lho apa ngono weh malah ngece dugang mawon
Iki ngapae iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Oh panggemu aku ora ngerti kowe balane iki kok. Seneng aja-aja karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Kenenge. Asem. Ya sirahe cilik diselacak karo Danur Wenda, mak kluduk ngono. Rasano kowe. Rasane dhewe, ora rasane kowe. Edan bocah ngene jamak. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju acokot? Nek sing maju Setyaki acokot mari. Oh lampuh ngono lho. Kowe la elok. Sing maju Jayasena Acokot mari. sing maju Sasi Kirana Tak cokot mati. Edian sing maju Danur Wenda Tak cokot mati. sing maju Pepunden Ngastina Prabu Puntadewa Tak cokot mati. Raden Werkudara Tak cokot mati. Raden Janaka Tak cokot mati. Kodhok Tak ora. Ora doyan aku kodhok. mbok menawa kok tak apusi tak kira nek kodhok ra cokot mati aku goleke saiki goleki kodhok kerok men keracunan Ora edan ora. Minggu atibane pusaka kok ngatos-atos yo nang kira.